Aduh mau ngopo to, Mas? Jaluk tak cuket cangkemmu ya padhaan. Orang-orang ket mengko panggah gare emosi ya. Boten, Mbak. Wi cuma menurut aku. Iki jane pekok apa piye to, Nduk? Bokong ukuran sakmono ki wis pas. Kok panggang ngono iku sing tak tambal ora banmu tapi cangkemmu lho, Mas. Jane rene niatmu nambal ban apa ngecek bokonge wong? Sampeyan ki ayu-ayu kok emosian to, Mbak. Aja ngono to, malah ilang ayumu lho. Masa aku dik ketok ayu to, Mas? Ra umum, Mbak. Tenane. Iya. Ya wis, ngono engko bane sampe tak tuwembelani kabeh. Aja ya sing bocor tok ae no. Ben awet. Kan lebih baik mencegah daripada mengobati. Kuwi lek penyakit to, Mbak. Iki bani. Mas, mulai percaya. Mbak, nambal ban ngono kuwi sedina sampean iso ngoleh wujud pira? Ya ora mesti, Mas. Nek sing nandangi pak ngono kae sedina paling mek oleh 50, 100. Lah lek sing nandangi sampean? Oleh aku biasanya 500 sampai 600, 700. Wah, iya. Masa mono biyane duit kabeh iki. Gak dicampur larang. Iya lumayan, Mbak. Lek sedina sampean iso ngolehne sakmono. Lah piye to, Mas? Enek sing ngowe 50, susuke ra dijaluk. Enek sing ngowe 100, susuke ya ora dijaluk. Kadang ya langsung enek sing ngowe 200, 300. Ya mestilah. Malah dek ngenane Mas, aku langsung duwe 1 juta. Terus aku muni, susuin ki piye, Pak? Alah sampean pelah. Wah, yo. Lah kok ugal-ugal nyalang-alang nambale ban sepur Nduk. Lah iya. Lama itu Mbak wong patra sampean ayune koyo ngono. Tak omongi ya, Mas. Tonggo sebelah kuwi lho, nambal ban sedina ping 3. Iki nambale ban mau ngombe obat terus sedina ping 3 kuwi. Lah lek memang anjurane ngono, Iki sapa sing anjur koyo ngono? Derai ngono nyapa kok takon ae. Lha sak dina ngono terus ora ya geli sugih sampean, Mbak. Alhamdulillah, Mas. Niki aku buka cabang tambal ban nek 10 nggon. Wah, nang ndi ae wi, Mbak? Surabaya, Malang karo Semarang. Mbok. Sukses temen, Mbak, sampean. Dik, Nyapa to, Nduk? wis to mantap. Engko naik kayak piro piye? Lah kok ditanggane kene to, ndang mulya kono wis bar iki. Iki kayak umume to, Nduk, cembang. Ngawur ayo gengsi aku. Kowe krungu dhewe to. Wong nambale paling saiki kayak 50 lah. Kowe nak gengsi karepmu, Nduk, tapi bayaran nggih duitmu dewi. Lah kok gak pengen gengsi ya? Ora, selama hidup kita tidak merugikan orang lain, napa kudu gengsi? Hiduplah apa kata hati, bukan apa kata orang lain. Genah. Wis Mbak, sangat bongkar. Siap, Mas ganteng. Piye, Di? Wah, lihat tukang tambali ayune kayak ngono, aku ra melok nambali rugi no. Ini kan kena nambalnya tuh. Wes siap ki, Mas. Niki, Mbak. Tak sikone susuke sik. Lah nyapa kok sampean jikone susuk? Kuwi lho sampean pek kabeh ra apa-apa. Matur suwun ya, Mas. Samane ganteng, baik hati bisa. Baiklah asli wong normal, berbicara sesuai logika. Raimu ngono. Sesuk aku tak nambali rene ya, Mbak. Lah napa ngenteni sisuk? Saiki ben biacok kono ben tambalane karo mbake. Iri bilang plon. Suwun, Mbak. Lah tikus lho ki nyapa kok sithik kene? Matamu kurang nyawang, banku lho ya bocor. Untune wi arep sing dibayar. Selamat siang, bosku. Oke. Piye Ndut hasilnya nak menarik nasabah selama seminggu ki? Tenang, Bos. Semua berjalan lancar, sukses, aman, dan terkendali. Tur tanpa hambatan, Bosku. Oke, yo ngono kuwi. Lho ini saiki tak cek data laporan kalau hasilnya nak menarik. Di, Siap, tanggap.